Sewengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi 1000 Beyo. Bayi 1000 terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi 1000 Sewengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi 1000? Cukup kuwi. Cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi. Sewengi bakal dadi Taah kabeh. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang peser. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi 1000 Sewengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
Asik. Panggih Prabu dan Marmaya. Aku duwe Ati Sakti Bondowoso Rara Jonggrang Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Ya niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih Ngono pun wis pedang kuning mawon. Podang kuning lah. Ya, Pak. Ya, Pak. Podang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, monggo. Kula nggih dolan nggih. Wis todang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pas cek nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Oke. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi keturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguyu sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, Alos manis toramra
Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Pak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Nika saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, wong benten. seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miteranggon kok ngiteri nara krasa esok awan bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning pang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng slirat ora
hatiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan nuramanduh hatiku san saya tatra tak sanani sana pekat puluh teben ayo pak Asik. joget pak joget asik Asta Brata Op. su awane ngombe ora krasa nyuran aku lek isih sayang mubang miteranggon kok ngiteri sarawing oceh eman yen dia kanyaya leyang tak sawang ngeclok ning pas kekancangan taringki saka katongan sarawing oceh dheweke malih tejo elok kae tak suwun baca ngeci undang kuning agape pikirku kombe seret irang asawang tambah manis ibu bunga ya ada kakon hati ora bakal atiku kakuwang liat andut dotati keperluan nuraman dotiku san saya toto tasran hangis sana pikat puluh teben Oke, terima kasih. Oke, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya, Pak nggih. Nggih, matur nuwun. matur suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, sami-sami. Tetep tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangan iso amin. kuncara. Amin, amin, Jaya amin. jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambar selaning krana sumarba arum gandanya. Lariku kepengin aku
Dropak Mas Aryo. Putar baris pantian atas di habis. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo warga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Heeh. Iya, Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis, heeh. Ayo, Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak nggarap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngopo nduk ngono? Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Wilujeng Cange, dalu Dik Mbak Niken Limbo. Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya Alhamdulillah. sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Babatan. Kecamatan. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Niki Warung Warung Otok. Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasanane Duk? tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas ge ndang utang maneh. Ngoten to Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya toh. Heeh. Luar Sampeyan duwe biasa. utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh enek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning kene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo ono Bener, pantun, Mas. aku yo ono nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama tuku Piye? ketan. Tuku ketan Kejegur sumur. artinya Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan. Duwe dhuwit ra?
Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Ya utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga Babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film di TV kae. Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitiae. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Oh asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ana sambutane, ha ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Monggo monggo Mbah Marwan. Wah ya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Iku ora. Oh tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwek kene dereng nate. Pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. Kesempatan saged yang kepanggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niki ini delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Iya, Bapak. alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya Pak. 78 ki 78 ngono Ya kan ya. maksudnya? Oh ya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Titik-setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Oh, mboten, Oh, Mbah. mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus iki jenenge. Bon sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak ya. jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut Heeh. caping gunung. Samping gunung. Ning nggih. di
dangdut. Oh, nggih, kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengki Dilanjut, sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho Nim. nim apa? Menim Nom. apa? Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir barang ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. Iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan Nggih, niki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya. rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya. Siap. Dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki kan monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, capek gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggalan. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jegleng Mbah Marwan. Ah, Oh, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae Jadi- Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Yogo sak menekani kalah ambek. Mangga, ayo Dik niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Mas, Bapak. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Mau aku makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan mong nganggo janur kuning Digoyang nanti goyang Asik. goyang Ayo. goyang. Yo. Tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, Dek, digoyang, Goyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang, Goyang, Dek, digoyang. goyang. Gentang-gentang. Apik. Pripun jos ta? Gas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lho menghibur ganjaran. Lah kayak ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang, Dek, digoyang. Mulai ya. Mulai nggih, Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. Kembang wae
biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dene Ken. Nggih. Kuwi ketoke Mbah Marwani obahe sithik ning jero itu keruntel. Dah sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak cepok. Jare keruntel-keruntel lho muni cepak-cepok ki apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas udan pas janjine kabeh jangan sama-sama sampe pepet. aja mepet Terus napa malih, Mbah? Oh, aja mepet terus gondak ketepet ora tenan to tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? sampean meri lho piye ta Mboten. Tirase. lah kon derek-derek dulur-dulur lah wong meri yo cium Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. tapi cium jauh